Siap Mas. Oke ya. Siap. Nembang pada Cahayu. Gue tunjukin Gigi kue empong. Mama. Ngengek aku tok e. Buat niku isen viral teng TikTok. TikTok. Oh iya. Minor Mas. Minor. Nyanyi sing apik le. Le do Cahayu. Kayak kendang Mas. Mas kayak kendang. Iya. Nyapa dong mau. Wah, hop. Nyapa. Ayo. Ampun tut. Siapa sing ngentut? Sing ketot apa? Ketuae. Ora mau. Sampeyan seleni to, Mas. Sampeyan iki sing tuwa. Aku ora nyapa. Sing tuwa dhewe niki sampeyan kudune sampeyan dientuti canem kudune sampeyan nyeneni. Aku nyeneni pirje. Gak bayaran. Mah